Aduh. Tutu sik bola, tutu bola. Sadurunge ngoceh ngrokok sik bola. Sik. Kayak cinta. Tanpa cipok rasane ra enak bola. Nah, mangan tanpa rokok rasane kurang adol lah bola. Cuti sik gitu, cuti sik. Bolo, tak kira gampang bolo berlulus terus kerja nikah anak anu bolo. Jebule aku malah ngelerakan bolo. Ah kayak kan target aku. Bolo. Ini kan. Cara ngono kok aku yo duit nikah kataku mobil bolo. Di omah nyatane yo dhewe nganggur dari bolo. Wes saiki kurep gak kayak kan target. Oh no. Jalane ae no bolo. Yo targete wong yo ngono bolo pengen penak tapi ngene, pengen yo duwe Fortuner. Terus di omah sak bojo ayu. Usaha bolo iki bolo. Nameng nyatane. Wis saiki gampang bolo. Mlaku kaya wayang bolo. Kene mung dalang balik mlaku wayang sing ngatur sing kuwasa kuwi dalang. Jebule ngene iki bolo. Sing jenenge sejatine urip panjang ngene iki ya bolo. Oh no. Yang penting disyukuri sehat alafiat. Ya wis kono bolo.